kelingan kala waktu kula. Nah niki sekedhik cerita krihin majikan. Kamber weru jrentreane. Kamber jenengane Uning majikan. Cerita apa kayak dalang wayang gitu. Ya wis nganggo blangkon ya wayang cerita. Kula kala waktu tang ning bengi raya tanggal 1 Syawal. Kumandang takbiran kula ku ngenes majikan. Rembebelan Banyumatan. Tong boro maning kuat tuku klambi anyaran. Tong boro maning kuat tuku sarung anyaran majikan. Kanggo bayar pitra gelangkalang kacan kula. Jare tiktokan ya, tiktokan gak ora oli duit. Asale mbak nembang panas bae sih kan. Barang tembok kula ngenes kepikir ning kula mau gawet jangane Gusti Dewa Kamanusan. Gusti kang kuwasa mual ngrobah nasib manusia. Dadi kula tujuane pengen ngrobah nasib. Sing akhire ning dina becik dina lebaran tas salam-salaman kula permisi ning Bapak Semar, Pak. Kula pamit, Pak. Garep ngadu nasib, Pak. Garep ngrobah nasib kula. Barang kula pamit gareng kaya gogok cilik majikan. Ngicilik bae ning kula majikan. Kang kiwana nom jati sawit telur. Mamaku patoni ibuku uji wong becika dikepit kang lora gemblung kang plonsore keding kang mardono kang ditembangi sing bengen nembang lu bocah kowe. Kaya dalang esa nembang bae. Barang tempo kula pamit bus Tegal Manjing Lurung. Kok ketemu alas maning majikan. Ketemu ning sandiwara mah ana godaan ana posong. Ana tengkorak nunggang sepede majikan. Ana bedul-bedulan. Bedulnya tas derep kering. Dua mertua dua sawah. Sajane pembonang ora duwe apa-apa mah. Duwe empang digajakaken. Ngumpat ning acara pokok. Kula karo gareng majikan beli ketemu sega. Jamane telung dina telung bengi. Mangane ciblukan bae majikan. Barang tempo saya suwe lumaku ndeleng abyor pamore anap panggonan endah rupane serba ukir panggonan mau joglone kebyoke bagus majikan ukirane bagus. Barang tempo kula mampir ketemu sing duwe panggonan mau majikan. petis manis belendrang panganan kacang enak pisan saut sapi kangkunano sukalila dewek pinangkasih tembangi kangkuh kalimati dewek pinangkane singor mati hati-hati sing awas tindak lakune mamaku patoni mamaku tuan rumah mimiku uci
jaluk sampun lali mimiku aja lali sareng kang kliwon anom jati sawit lor kang kliwon anom jati sawit lor sing mirengaken kang kumut karyane gedhi minangkane kanggo kalimati mamaku patone ngaturaken matur kesuwun matur barang kula kepanggih kelawan sing duwe panggonan mau wonge bagus alim rambute ku andan-andanan wonge lanang tapi rambutnya dawa andan-andanan pantes disawang rambutnya lu dawa dados kula barang tempo maaf sing kula dudu pengemis dudu wong jaluk-jaluk terus klejem mesem gemuyu ora sirah kok cungkring karo gareng si anake Semar Badranaya weru ning kula majikan apa sih kula ku terkenal tak ngono padahal rai cemang-cemong kaya tukang ngemep mengene gareng kaya mermut kecepet kula tangledin jenengan sinten arane Resi Sabilillah lah panggenan wau arane Padepokan Pertapan Puri Kencana nggih mari puri ku panggonan kencana emas panggonan kang endah rupane lirik kadya emas sumorote eling dening Rajagung Pinatara jenengan bisa bedari majikan lan ning kono sing gawe kaget kula karo gareng majikan cungkring ya omonge sira wong loro gelem blitak aku murid ning isun kaget kula ku masa murid kaya kene raine kaya kene ya wis kula mah bagen dia aku dadi murid asal belanja anak sunggulane asal ya waya mangan empan anak wis aja melang cungkring barang tempo kula di aku murid waduh majikan mangan enak bae busana bagus bae majikan alhamdulillah kula majikan betik mati planak mungkin beloran becik sing hati-hati masih mending wong seduran kang kunano sukanila mamaku patonnya keding minangkane mamaku tuan rumah mimiku uci mamah meza sareng kang adek kang Wardono Mas Udino Kiput sing nyakseni dangu ning dangu suwe ning suwe sawal ngumpak mengkapit kula niku diundang ning Mama Guru Sabilillah kring sirang ngrungu kabar ta beli yen ratu ning Dewa Ulun Betara Guru Mamang Betara Guru je lengser ke Prabon malah dianakaken pencalonan mung calonnya je calon nunggal musuhnya ke bumbung kosong kan sinten sun sing dadi calon malah gemuyu guru kula sira gaje wawuh sira gaje weruh barang sing dadi calon mau Begawan Darno majikan Begawan Dorna badhe Darno mah tukang son kan
barang tempo guru besar Astina sing nyalon jare mama guru kula sing sebenarnya tahta kedewatan iki sing ana hak iki sira sebenarnya sebab Semar wong tuane masih duwe hak ning kahyangan Surabaya Suralaya majikan eling-eling mangke eling-eling ngamumpung ning donya mamaku patoni mamaku tuan rumah mimiku uci kang kliwan orang jati sawit lore gede mama meza wong wanguk dewek kang adek kang wardono masudino iput padan rami maka ngormati jati sawit lor bapak panitia minangkane sing merengakeun kang dijaluk sampun lali mamaku patoni mimiku uci sing nyakseni mamaku patoni mimiku sareng kliwon anu jati sawit lor padan ramil jati barang maka ngormati kang kunano sekali lah minangkane kang ditembangi kang kutaryane gede minangkane kang ngormati kanggo kalimati dewi kanggo kalimati dewi kang kutaryana minangkane sing ngormati sebab menurut silsilah Yuyut sang yang menang duweni keturunan Eyang sang yang tunggal duwe keturunan kabeh telu sang yang munget sang yang Ismaya sang yang punggung sang yang Tejamaya terakhir sang yang Manikmaya Mamang Betara Guru sang yang munget Bapak Semar sang yang punggung Watogok sang yang Manikmaya Mamang Guru wong becik pasti ketitik kang kunano kubu sukalilade barang jadi mama guru kula ku pantes gak sing nyalon kamber dorna aja musuh iki bumbung kosong aja dari calon nunggal sing aja guyon mama guru kenteng mama guru wis lo sira nyalona mung pada nyalon sira njaluka izin dingin ning Pagus Cenira para Pandawa cacak apakah condong ning guru besar Astina Dorna Kombayana apa condong ning kula majikan restonana izinaken kula badhe nyalon dadi koli paing dewa majikan mamaku patoni sing mirengaken kang kunano kanggo taryana gede mimiku uci minangkasi ditembangi aja lali selawase kang wardono Maskudin minangkane saking losari brebe kang kliwon anom jati sawit minangkane kang ditembangi
mamaku katoni mimik kue keding minangkane sing mirengake kacang dawet agung yen wong sumamam lelempangan kaget mengudas maraning Prangapan Dawa Arjuna siriwan cibak jadiri kira-kira kadya yang kasunyata kasuduk ning prayoga kapentuk ning pancabaya biar kabiarsa mamaku pantoni matur kesun wajane sidat sae lirip penda jabang kang winga-winga kaya kegebuk merang segedeng patine pedal dahadat wong becik mah roda manang Arjuna Prangapan Dawa nganti mrak-mrak raine awet barengan tiga dua wong becik pasti ketiti langka wirange langka isine sira cungkring niat tujuane pengen nyalon dadi ratu ning dewa kang kuwonano yen dadi panakawan dadi bujang bae yen dadi wong goblok yang aku dadi wong bodoh bae cungkring sing teliti lan ngati-ati kang Wardana Masudi minangkane saking Losari Brata mamaku katoni wong kang palinge mandi pengen dadi calon tandingane Rama Gurudorna sira derajate apa cungkring sungjang mayang pamikulan pendidikane wis sepira sira cungkring duweni harta benda wis pira dunyane sira cungkring astagfirullahaladzim sing teliti lan ati-ati la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah entok-entokan sampai nuding-nuding tangane ning kula majikan sing ngawasi kula garap takon memang kula wong goblok kula wong bodoh sing ngaku kula pinter ku sapa sok siji kaping lorone memang kula derajate pawongan derajate bujang sing ngaku kula dadi dewan sapa sing ngaku kula dadi bapak kuwu sapa kini sing darani balung-balung lakat daginge ditulung-tulung lakat daginge daging melulu goblok ngono ditulung-tulung lakat elinge iya adate wong lagi sewot mongkreng ngono ya wis sama sing kentang kening sing kentang pokat dadi ratu ning dewa aja beli kelingan inyonge presentasi widadari siji iya wis nang widadari sing blaem widadari ya inyong soale wis dadi tukang piano ning GSP kin lagi belajar nyuling ning Wakaji Bondol kula niki ditudang-tuding kula garap takon tua kula apa tua sampean sok jare Pendawa iki panutan ing dakwah jare Pendawa wong kang ki ngaji jaya ngerti ning etika sebasita sopan santun kok kenang apa jenengan nudang-nuding raine kula apa beli kelingan
Sampeyan lagi masih cilik-cilik Gusti Pendawa sing mong-mong sapa cacak? Dorna takonon. Sing mong-mong sapa? Le. Sing mong. Aja maning Gusti Pendawa, wong tua sampeyan. Sing mong-mong sapa? Dorna takonon. Le, sing mong-mong. Karo iki. Ih, bocah iki. Bagian cilik gak kumis mawis ana ireng ana putih bocah iki. Mana kawan mawis pitung turunan yakring. Rabi ora gablek inyong. Ya iya. Asale wong wadone lak sing gelem karo inyong. Nang segelem mah dikawin sira. Bakal nglindur nabraki segala-gala sira. Dorna iki karuan guru sampeyan. Tapi guru dideleng guru mau priwe perilakuke majikan. Bisane wong demo beli perangkat-perangkat masalah beli beres-beres antara Pendawa Kurawa Pandawa ngamarta Astina ngamarta sebab ana sing ngadu domba. Sapa konon? Dorkuk. Ngerti dorkuk? Dorna cungure bengkuk. Dornyon, dorna cangkeme menyon, dorplek, dorna tangannya keplek, dor ngurtal, dorna cungure sital. Ngemebah ya. Enggak purik sih. Baper. Bakal pembonang anaknya Kaji Bondul gak baper bosong. Bisa lah mendurung nang sira. Dadi jenengan iki yen kula pikiri kanthi remit berarti sampeyan iki wis langka terima kasih ning kula-kulahan. Kader kula teka meneh beli njaluk duit, beli njaluk beras, kader njaluk izin kula garap nyalon. Ora susah kakek ngomong cungkring. Condonganing Rama Guru Dorna mangsa condonganing sira. Oke majikan. Najan aku pada pribungkin condong ning Panakawan, condong ning Dorna guruku. Oke. Ora masalah. Nyong teka mene diizini ya syukur, ora diizini ora masalah. Apa konon? Kedewatan Suralaya apakah dah kene sampean? Kedewatan Suralaya dah kene sapa konon? Tinggalane Eyang Sangyang Tunggal temuruning Bapak Semar, kulane apane Bapak Semar cacak. Sampean dukung Dorna, kaitan apa Dorna karo dewa? Setan kuno. Nyewote manang antepe inyong, dugal sirene. Suwe-suwene mengkel. Kader sampean ku beli kelingan tinggal polai Dorna. Kayak dengan beli lakon Palguna ayo. Sampean dipitnah digelandang ning Palguna. Akale sapa? Cak. Akale Dorkuk majikan. Ora susah kakek ngomong cungkring. Dadrah ucap pira. Kakang Bima ya priwe. Anak sampean siapaken gareng cungkring mati dina iki. Astagfirullahaladzim. Gampang temen sampean ngomong-ngomong. Gatot Kaca bisa ke dia tepi. Haji Braja Musti watakan cungkring gareng kita pecah dase. Emangnya gue takut majikan? Ora takut. Wis ditaker ning cungkring. Lo gue L. Apa artinya tuku serabi? Gusti Garot Kaca ora takut dene ning cungkring. Matek Aji Braja Musti ora wedi. Sebab apa dudu ajen-ajene Gusti Garot Kaca nyambat tenagane Braja Musti. Gusti Garot Kaca dupakane tandes dupakane dudu tenagane Gusti Garot Kaca nyambat tenagane naga pengegong. Naga persona bariga. Dadane kuat. Ketiban Braja, ketiban gaman apa baik,
karena ning dadane ana bajingan piring. Bajingan kiring kono goblok ya bajingan kiring. Berarti duduk dadae Gusti Garut Kaca nyambat dadane bajingan kiring. Ning gigire tapak menggala. Ning kupinge Dewi Sabta Pangrengah. Ning jero sarunge bocah iki. Ning jero sarung-sarung bocah. Dadi sing dibanggakan kenapa Gusti Garut Kaca? Duwe ilmu pirang-pirang gak dudu tenagane dhewe dudu nyambat tenagane wong sejet. Leos. Arane wong ngerti. Oh, kamu kemaluan. Wah, kemaluan sih. Ketangguhan lagi sama si dia. Rakap tiba cungkring diajar wah mati tak tendal segini. Rajuna ajen nutuk ya marang nafsu mboten raka cungkring wis kelewatan uga gareng kula kang bakal tantang amit kondur ngamareng kecilake dudu gawane sih ngono. Ngancilak bae. Kecilake golongane mulat taling. Buruan bae sih. Ya weruh ning YouTube ning Facebook. Duwe Facebook duwe. Arane sapa? Facebooke Dimas anake Wakaji Bondol. Duwe Facebook Pro iya. Ditendang Gusti Bima eling-eling murid Mama Guru Sabit lilaya kering berbesi kayak kapuk layang inyong pada jungkring ora kerasa ditendang inyong karo sira bengikin dari seri siap sira seri alim inyong seri ganas oke alim ning sajen ganas ning serandu serandu siapa kuning sur kebok wana serandu ku kering maka mari wayang ku digawaning yayang beti bener yakin pada ngadepi benteng Amarta nayaga Mas nayaga amplope wis brubul isinya wis kosong wis dirogoi ning blaem blakmu ku siapa? Rahasia. Soalnya anak yayang siapa yayang rahasia. Ake rahasia temen sih aku. Pengen buru yayang endi ngetuk. Oh bapak tuane buyut bapak. Tua temen dengan buyut. Niki saking mamanya Meiza. Wong Wanguk sebut terus lagu ingkang suwun tetep mendem ayo tetep demen sambung malih saking Kang Wardono bos warna baja sing plumbon pulo
lagu ingkang suwun penguasa ati. Kaya wis hadir Kang Mardono ya. Lan iki saking Mas Udin lan Nok Iput minangka seduluripun sing keduneng Brebes Losari, lagu ingkang suwun dengan judul lagu Nyandak angin. Hah? Nyandak angin. Nyandak angin. Kejebak nyaman lagune. Ora kejebak macet, ora kejebak nyaman. Niki saking Bapak Kuwu Patoni lan Ibu Kuwu Uci, lagu ingkang suwun dengan judul lagu Setal petal. Petal-petal. Karena demen petaliyate. Saking Mama Kuwu Patoni lan Lurah Gemblung, lagu ingkang suwun dengan judul lagu Toang tambi. Bengkowang tetep demen ning rabine ya. Iya Mama Patoni tetep demen sayang ning Ibu Kuwu Uci. Mangga sareng-sareng mirengaken dados yo. Jinggo, jinggo, jinggo. Beli bisa diilangaken tetep bae demen perasaan terganggu mamaku patoni yen sedina beli ketemu kelingan kenang sopane kebayang ninggaran pengekang Lurah Gemblung mungkin temen rasane demen wisana rabine kelingan kenang Kang Mardono. Kang Mardono kula ku ngerti sampeyan wis duwe rabi, tapi kepriben Kang Lurah Gemblung kula ora bisa klamen. Kang sing bersayang kula ning sampeyan cinta solan ping 5 tulung kula tilik kanan najan durung sida dikawin, tapi ikatan batin mamaku patoni kula rasa prihatin kelingan waktu kang dingin. Li bisa diilangaken mamaku patoni tetep bae demen perasaan terganggu. Sapa sayang mamaku patoni kelingan kenang sapane mamaku patoni. Kang kula ngerti sampeyan wis duwe rabi mamaku patoni, tapi kepriben kula ora bisa klamen. Kang sing bersayang kula ning sampeyan cinta solan ping 5 tulung kula tilik kanan najan durung sida dikawin, tapi ikatan batin mamaku patoni kula rasa prihatin kelingan waktu kang dingin.
kapan Kang Wardono. bayar Aku mamaku patoni terus. sun sadar beli mungkin maksakaken aya rimba mungkin kudu nerima ning keadaan Kang Wardono kudu nyalahaken kenyataan Kang Wardono sun sadar beli mungkin ketemu awan Kang Kliwon Anom kadang sing didamba beli kudu anak Kang Kliwon Anom tapi rasa sing beli bisa dijaga Kang Kliwon Anom di tepat waktu sun ngupai cinta Kang Wardono bagian rasa Kang Wardono. terpendam senajan larang Oh, jalan. sun beli pernah nyeselisih terjadi Kang Wardono Terus, Kang Dok. Wardono sebab takdir wis ana sing ngurusi Kang Wardono kula pelaku mung bisa jalani Kang Wardono selebih pasrah nih penguasa hati Oh gampang disambung maning sing durung den lakokaken. Mungkin pengendangnya lagi mana-mana mungkin. Lamun bae pengendang. Sebenarnya sing lamun bae ku tukang bonang sebenarnya. Ora salaman-salaman situ. Kring inyong dingin sing maju kring. Oke. Waduh kenteng ya Reng. Inyong dadi seri bengi iki yen. Mung inyong ngadepi jakain kawan dingin ka. Wah joget-jogetan bae ka. Barang anak Kang Wardono joget-jogetan bae. Beli sining mamaku kalimati. Beli sining mamaku sukalila. Apa maning mamaku tuan rumah, mamaku patoni. Mamaku patoni mari wayang cepu langsung miyang. Mang mendi? Ya rahasia dong. Rahasia bae sih rakyat ring. Ya sirane pengen berubah kepo. Inyong sing maju kring gelengen atraksine gareng ayo dihadapi jakain tawan reng. Maju jakain tawan. Has. Wah, kang apa gebek-gebek. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, nang apa gebek-gebek. Alah, kublukin nebluk. Wah, pada bayar ya. Sampai iketin nebluk inyong. Pada bayar rupa deh. Mata rupa deh ngaku jakain tawan. Aku jakain tawan. Aku jakain tawan. Aku jakain tawan. Aku. Pada bayar ngomong ya. Ya pada bayar dadalangnya siji goblok lu. Coba dalangnya loro beda-beda. Iya tapi beda-beda. Dicoba ta? Coba. Sirae dalang sing ngomongaken, aku sing ngomongaken pengecrek. Lain mik pengecrek mik babok. Bro.
Rok sira dingin, cakain tawan dalang wayang sing ngomong cal. Keparat sira entawan, wani mah terupa sira gareng. Rok sira ngomong cakain tawan pangecrek. Woi. Seret temen ya. Kaken mangan lepet entawan. Perang tanding lawan aku, bedengar tak tinggal bayu. Perang tanding lawan aku, laras pelok perange. Wah, pelok maning. Perang tanding lawan aku, suruh ngetan sembarangan lagu deh. Yo. Maju terus pantang mundur membela ning kebajikan membela sing ning kebajikan rame-rame suarane lamat-lamat ngawang-ngawang kepirang singkap kepijan kayak krungu kayak beli kesilir nan angin gunung Kanca tepak pung gawadan kanca. Mamaku patone di mimiku asik kang ditembang Kang Mardono minangka bos warna bagan sesamku ning aturaken atur kesun Kang Mardono matur kesun padan ramil jati barang mamaku kalimat ye gedi Kang Bohono sukanela mamaku patoni ye gedi Kang Adelas pawidean sareng Kang Pluncur gedi Kang Lurah Gemblung ye gedi Kang Lurah Gemblung dewek Kang hormati makang hormati Mama Meza minangkani wong manuk sampun lali Mas Udino ikut saking kedung nang Losari Brebes kang ditembani Adoni aja ngali senawasi Adoni Kang Wardono Kang paling eman Mamaku patoni mimi kucing sareng Kang Kunano sukanila Kang Kutaryana Kang Kuhu kalimati dewi sareng Kang Lurah Gemblung kedin Kang Pluncur Pas. Adoni Kang mirengaken Kang Wardono Kang paling eman Mamaku patoni sareng Kang Kliwon Anom Jati Said Lor aja lali Mas Lawasi Godhong ora sempange gawe gagas niat ini gawe kedene pikiran bae pusing maneng pikiran aja lali Kang Adelas pawidian Kang Pluncur Kang Lurah Gemblung minangkane makang hormati Sesak tadi deh. Padang ramil Kang ditembang sire wajib baca diri ketulis kawan janji ada ketiga minggat ora watak buat mati
dayung sore padang esuk kaya katon sakloyonge kaya katon lalu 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 mamaku Hebat gareng bisa jadi jaket man. mamaku patoni ibuku ucie geding Dipareni ana sing palas enggak ya. Bahkan ini sing palas ganti lagune. Masih terus-terusaken aja. Ora kiyeng pratin. Nah ya Kak. Amplop tak maning. Diateri nok blaem. Niki saking Adoni. Penguasa hati diputer maning. Mau sing mamaku patoni ibuku Uci karena demene durung diputer. Sambung malih saking Kang Wardono Lintang Wulan. Lan iki saking bapakku Nano Sukalila njaluke bisikan cinta. Bakal bisikan setan apa ngagong bisa nundung kan. Yuk, dados ya guys. kaya nangis sajerone ati Terus banyu mata sampai brebes nili Kang Wardono sun kelingan Kang Wardono awalan bengi Kang Wardono bos wana baja mikiri sang pujangan ati sumpah kula rela bagian mati Kang Wardono tenimbang urip ora dadi siji Kang Wardono lintang wulan sing dadi saksi Kang Wardono Adoni lamun kula sulaya janji oh kekasih pujan ngati orang kuat sun ditinggal kari cuma kakak sing dadi idaman ora bakal Apa nok? suan demen wong liya sumpah kula Kang Wardono rela bagian mati tenimbang urip ora dadi siji mamaku patoni lintang wulan mamaku patoni awan lan bengi mamaku nok patoni blame joget nok blame ketik. mikiri mamaku Alah. patoni sang pujaan hati mamaku patoni mamaku patoni oh kekasih pujaan aning hati orang kuat mamaku sun ditinggal dari mamaku patoni cuma kakak sing dadi idaman mamaku patoni ora bakal Apa nok? suanda
setia, tapi ora bisa sun ngungkapake. Sun sadar beli mungkin maksa kena doni, mungkin kudu nerima ning keadaan, kudu nyalahakeun kenyataan. Sadar wulan blilo ketemu awan adoni, kadang sing didamba kudu ana, tapi rasa sing beli bisa dicegah Kang Wardono. Di tepat waktu sun ngupai cinta, bagian rasa terpendam senajan lara. Sundi pernahnya selisih terjadi, sebab takdir wis ana sing ngurusi. Kula pelaku mung bisa jalani adoni, selebih pasrahne penguasa hati. Mungkin kudu nerima ning keadaan, kudu nyalahakeun kenyataan. Sadar wulan lilo ketemu awan, bener bisa sayang, apa wis didemen. Murid serba salah, lanjut gambaran urip
saking kula rebut cintane wong siji tapi senyatane ora bisa kelale bisikan cinta ibu kucing nempel di dada sing gawe kula ora berdaya ibu kucing mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine ibuku batin terasa hancur mamaku patoni bisikan cinta nok depi wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya kakak kula pengen kesanding ibu kucing senajan ora dikawin kang kula rasane prihatin mamaku patoni wong loro Kaji Kartawi ini ikatan batin mamaku Kang Kaji Kartawi ini namun cinta bisa diukur mama Haji Kartawi nah bos beras nah lagu lagi batur bos beras kang kula bos beras rasane prihatin bos beras wong loro ana ikatan batin wong demen durung kelakon dudu saking kula rebut cintane wong siji tapi senyatane ora bisa kelalen mamaku patoni bisikan cinta mamaku patoni wis nempel di dada sing gawe kula ora berdaya mungkin wis terlanjur kula demen lakine batur senajan buktine batin terasa hancur mamaku patoni bisikan cinta bos pras nempel di dada sing gawe